Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi hamdan wa syukronillah wala haula wala quwata illa billah. Para pamirsa ingkang dipun rahmati Allah taala. Menawi wonten ing alam donya menika wonten akhir ingkang nemtokaken. Nggih menika akhir panggesangan kita husnul khotimah napa suul khotimah. Wonten ing akhirat menika Allah nemtokaken ukuranipun wonten ing awalipun. Nggih menika awal saking ingkang dipun hisab kalian Allah Subhanahu wa taala. Nalikanipun awal ingkang dipun hisab Allah menika sae kita badhe pikantuk kamulyan kabegjan wonten ing suwarganipun janahipun Allah Subhanahu wa taala. Kados ngendikanipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wonten ing dawuhipun hadis ingkang sahih ingkang wonten ing riwayat Ibnu Majah saking Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu bilih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam paring dawuh inna awwala ma yuhasabu bihil abdul muslimu yaumal qiyamati as-sholatu maktubah. Saktemene kang sepisanan dihisab kalawan Allah Subhanahu wa taala saka salah swijining kawulane Allah kang muslim ana ing dina kiamat yaiku salat wajibe. Wonten riwayat sanes dipun ngendikaaken fa in sholahat sholahalahu sairu amalihi, menawa ngamal salate iku mau becik mongko salate iku mau dadi ukuran nemtokake amalan-amalan liyane bakal diitung becik. Wa in fasadat fasada sairu amalihi, lan nalika salate iku mau rusak mongko amalan-amalan liyane ugi badhe dipun itung risak kalian Allah Subhanahu wa taala. Sehingga hadirin wal hadirat ingkang dipun rahmati Allah taala. Nalikanipun Allah Subhanahu wa taala menika menghisab ngitung salatipun tiang-tiang muslim. Allah Subhanahu wa taala nalikanipun mangertosi wonten kekirangan saking salat wajibipun. Mongko Allah Subhanahu wa taala dawuh dumateng para malaikat, ilang duru halahu min tatawu. Dipun dawuhaken dumateng para malaikat, tontonen deloken apa to kawulan ingsun niku dheweke duwe salat sunah. Fa in kana lahu tatawu'un, menawa dheweke duwe salat sunah kang dilakoni, nggih Allah Subhanahu wa taala bakal nyempurnaake salat wajibe iku mau. Nggih. Sehingga hadirin hadirat ingkang dipun rahmati Allah taala, ingkang nemtokaken wonten ing akhirat nggih menika awal ingkang dipun hisab dening Allah Subhanahu wa taala inggih menika salat wajib kita. Sehingga wonten ing pangertosan ingkang kados mangkaten akhiripun monggo kita ampun nglirwakaken, ampun nyepelekaken salat sunah. Sebab salat sunah menika ingkang badhe nyempurnaaken salat wajib kita. Kados dene Rasulullah sallallahu alaihi wasallam panjenenganipun boten nilaraken salat sunah rawatib ingkang dipun tekanaken ingkang saestu dipun gatosaken dening Rasulullah tansah dipun lampahi ingkang wonten 12 rakaat. 2 rakaat saderengipun subuh, kalih sehingga sekawan rakaat saderengipun zuhur, kalih rakaat sasampunipun zuhur, kalih rakaat sasampunipun maghrib, sarta kalih rakaat sasampunipun isya. Dene sakliyanipun menika mboten dipun tekanaken. Rasulullah napa gatosaken saestu salat sunah rawatib menika kala wau. Ugi salat dalunipun. Menapa malih kita ingkang kita mangertosi ing antawisipun kita sedayanipun kathah kekirangan nalikanipun kita nglampahi salat. Sebab menapa? Salat menika kedah dipun lampahi kanthi
lahir batinipun. Sebab Allah paring dawuh wonten ing hadis riwayat Imam Muslim, innallaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah niku mboten miji marang rupa-rupamu lan bondo-bondomu, ananging Allah niku miji atimu lan ngamalmu. Sehingga salat ingkang sae menika salat ingkang wonten kehadiran hati. Ati kita melu salat, ati kita melu memaknai nggih menika bacaan-bacaan salat kita. Sehingga pripun kita badhe sae salat kita menawi kita mboten mangertosi napa artine surat Al-Fatihah, napa artine subhana rabbiyal azimi, napa artine rabbighfirli. Sehingga menawi kita kepengin sansaya sae salat kita, monggo kita nyinaoni waosan-waosan salat, arti-artine bacaan salat. Wa a'malikum semanten ugi amalan lahiriahmu dipun tingali dening Allah, dipun piji kalian Allah. Anggonmu salat, anggonmu ngadeg carane piye, anggonmu takbir tangane piye, anggonmu sujud sujudmu sing nemplek nang lemah endi wae. Jumbuh kalian sunah Rasul menapa mboten. Sehingga monggo kita saeni salat kita, sebab menika ingkang nemtokaken. Salat menika ingkang dados penentu awal panggesangan wonten ing akhirat kita. Sehingga kita saeni salat kita kanthi lahir batin. Lan boten wonten cara sanes kita kedah nyinaoni pripun gerakan-gerakan salat niku kita lampahi, lan ugi waosan-waosan salat ingkang sampun kita apal menapa kita sampun mangertosi makna-maknanipun. Lajeng kita sempurnaaken mumpung kita tesih gesang wonten ing alam donya, nggih menika monggo kita sami salat sunah, sebab menika ingkang badhe nyempurnaaken salat ingkang wajib ingkang kita lampahi. Mugi-mugi Allah paring pitedah, taufik hidayah, paring ilmu dumateng kita sehingga kita lumebet golonganipun tiyang ingkang sae salatipun, sehingga sae masa depan kita wonten ing akhirat, wonten ing janahipun Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Mekaten kirangipun nyuwun pangapunten ingkang kathah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.